Iki modal apa ya, Nduk ya? Ucape awake dhewe iki ciblon ning sambungan, Nduk. Injih, Mak. Ciblon ning sambungan ana ing pendhapane Bapak Sigit ya, Nak ya. Injih, Mak. Bapak Sigit Arianto sing nimbali kita sedaya paguyuban ketoprak krida muda sondong majeruk ingkang dedalem saking Sendang Agung Jeruk Kaliori Rembang ya, Nak ya. Sing dipangarsani kapimpin panjenengane Bapak Sigit juga. Injih. Ning ora Sigit Arianto. Sigit sinten, Bapak Mak? Sigit Sungkono. Iki mau awake dhewe tinimbalan kang supaya nglipur sanak kadang sing padha rawuh ya, Nak ya. Ana ing singkatane apa, Nduk? TBS. Bener. Injih. TBS Taman Budaya Sambungan. Injih, leres mau wae. wis kalipur pembukaan Ojo Lamis ya, Nak ya. Ojo Lamis, injih. Umpamane ayo penjajalan diaturke Krai Seto katur dumateng kabeh wae dulur-dulur krida muda sing padha rawuh ya, Nak ya. Injih, Mak. Lan matur sembah suwun mau sing wis mitungkas lelagon. Injih. Ana ikhlas pamutan saking Bu Hani ditujuke karo Pak Eko Channel. Pak Eko Channel, Ketok Eko injih. kenal ya. Lan sapa maneh mah ya, Nak ya. Wonten Ana gelo. gelo. Injih. Kesayangan Papa Sol Audio. Injih. Monggo dipun aturke, Pak. Kira iso to. Alon-alon nduk engko nek alon-alon gejegur mbung kok ya, Nak ya. Hati-hati lunyung nggih, Mak. Kira apa-apa karo Bapak Sigit Arianto umpamane awake dhewe iki nyempal saka cerita. Nggih. Nyapa-nyapa karo dulur-dulur krida muda ora apa-apa kok. Mboten Nduk. napa-napa nggih, Mak. Waton Ribet. sedilu ae. Monggo, Pak. Ayo lho, Pak. Suwine rek. Krida muda Sondong Majeruk pakarya sinarangan Risna Audio. Kabantu ono Sigit Channel ya, Nak ya. Sigit Channel, Eko Channel, Chandra Wisel. Banjur banjur nglokro mula
Krai seto iki timun putih. Timun putih. Timun putih berarti lak ya timun. Timun. Ojo seneng ngalamun. Ngoten. Nek ana setan liwat lho, Bu. Setane ning tengah dian. Lah kok ngono, Mak? Mbok ana setan. Lho berarti kan anake setan. Iki wis ngugemi janji ya, Nak ya. Injih. Budaya Jawa wis dibuka karo mae. Injih, sampun. Kapindho ana aja lames ana krai seto. Injih, Mae. Ayo saiki wis titiwancine awake dhewe iki ngurmati dulur-dulur Kredo Muda Sondong Majuruk sing wis padha rawuh. Injih. Mau ana pamundutan gelo diaturke ya, Nak ya. Gelo diaturke nggih, Mas. Salame kangge kanca-kanca seni kabeh wae ya, Nak ya. Saka Injih. Tlatah Rembang matur sembah suwun, saking Tlatah Pati matur sembah suwun, saking Solo juga hadir ya, Nak ya. Hadir, injih. Saka Ngayogyakarta, saka Yogyakarta ya rawuh. Tamu-tamu undangan saking penyanyi Kang Minulya Bapak Sigit Arianto saha Ibu ya, Nak ya. Injih, Mas. Monggo dipun aturke Mas. Gelo sinarengan Kredo Muda Sondong Majuruk, vokal Mbak Asia, semoga saya Injih, Mae. titip salam ya Titip salam kangge Om Damien, kangge Om Damien, injih. kangge Bapak Mutono, Injih. kangge Bapak Bapak sinten Dulmuna maneh? Dibugang, Injih. Bapak Agus Subekti sing wis mangerteni lho aku. Teng pundi, Mae? Heeh. Sapa maneh ya, Nak ya? Kuatah sanget nggih, Mak nggih. Pandawa 5. Pandawa 5 nggih. Pak Ika, Pak Lut sak rombongan mau rawuh matur Injih. sembah suwun. Cadi. Cadi bakule pentol bakso Dek. Iya wis rawuh Mas Herno ya Mas rawuh Herno, matur sembah injih. suwun ya Mas. Aku karo nyipris karo ditutuk dibethok ditapuk. Ayo dong. Raiso aku. Mbak Sri, saking bawang salam kangge Mbak Brewok. Kaya ngene
Oh. Lagi ubah ngene Lah kok ngono to, Mak? Lagi ubah ngene wis bengkong. Tak lanjut nggih, Mak. Kaya ngene. Muga dadi renane penggalih dulur-dulur Krida Muda Sondong Majeruk. Injih. Spesiale sing mundhut lagu tersebut ya, Nak. Nggih, Mak. Ha iki yaiku teko Aku ki ora bodoni, Mbah. Wektune ki entek. Tapi di awan ya manukmu wis kecekel ngono kok iso. Iki apa? Hah? Rondo teles. Rondo teles. Rondone bar Klangenane nggih, Mak. Heeh. Mbak Mbing. Salagune ya, Mbah. Salagune ya. Bar iki kesayangan terus rondo teles. Injih. Iya. Kesayangan permintaan Papasal Audio. Sing Injih. njaluk-njaluk lagu giagenan lho. Giaspol pokoke iki. Ampun supe lho, Mak, ikhlas. Oh, iso kalau dikandakno bojone lho. Bojone sing nginceng, Nduk. Lah kok terus ngono to, Mak? Kakak Mika, kesayangan sayang. Papasal Audio sayang. Aku semangat, aku baru dikirim sate ya. Mungkin aku kono, Nduk. Ayo, Dedek. Ayo Mas Mentos. Tak pakai lama. 3 menit tak ditabuh hangus. Pasti Agung Pak Dres. Iki rapani mencolot aku iki. Cuma sanggup tak? Makasih Pak. Main kacang atas maca. Krida Muda.
Krido Muda. Sing tak tresnan DM diwe aku ora balesi opo siramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Mas Ali Dudaku aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang jaganan tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke reng pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang delan ora bakal kurang delan Mika Coklatos Maja. Iya, kesayangan. Sampun katuran. Ije Iki nake apa sih ya nak? menapa Mak Ikhlas mau dulur wedok jalukane yo. Mae. Ije Kira ndak teles ya mae. Lah, nggih. Mbah Bing, mau dueti, Mbah? Hah? pripun Mbak Wis rasa mau dueti pokoke mau sawer ae ya. Ora ndak teles. Sampun, Mbak. Kok jeneng nyanyi terus. Kitunan lelagon rada teles Mbah Bing. Katur dumateng sedaya pamirsa lan para miyarsa ingkang sampun mirsani lewat live streaming ada Sigit Channel, Eka Channel, Chandra Official, Banjur Channel dan semuanya teman-teman yang sudah konten. Yen awan aku ra aku turu krisian sing tak pikir duduk manis etan dalan dadi teman dina sepasar wis megante butuh nanggung pangukir asmarandana sing tak pikir ra rumangsa udan deres ing mangsa ketika dudung grantes katon jantan ning mata Pronto disunte ora ditandani kok malah nyemeh ora rindu ditemoni Isari yen mas dadi bojoku itu ketok-ketokan pipimu ketok ana diajak Jam songo ketok-ketokan
lampu terus Rondo terus ya, Nduk. Iya Mas. Bar kodanan. Iki mau karo Dede yuk. Saiki tak duet karo Mas To. Mas To. Ono ya apa? Rondo terus lho Mas. Yen awan aku ra doyan mangan. Yen bengi turutang sakrisian. Sing tak pikir rondo telus dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan ya nduk Kutu teman dong pikir enak sing tak pikir ra oh iya udah grimis terus ngomong hatiku aduh do manis atut kedane motor Asta dalem aku rondo loh Mas ayo marine piye nduk bisa mari turu karo aku turut jam pitu ketok-ketoken janggutmu turut jam 8 ketok-ketoken manismu turut jam 9 ketok-ketoken dadamu turut jam 1 ketemu sajroning ngimpi turut jam 1 ketemu sajroning ngimpi rondo teles bener iki ya Mbah lagune ya Mbah iki ketoke Mbah Beng ki nyawer berarti bare entuk nomor menawa hah apa Mas Ali Dek apa kadung tresno kadung garap alusan kayo berarti kadung tresno Oma pertama kadung tresno kok iya si anduk kok ya eling ae to ya bojo loro lah Gusti Kata pambudutan nggih Mak nggih. Mas kadung tresno ya wis nyuwun pangapunten niki pamundutan niki cekelane nganu ya bengkarokane kabeh ora apa-apa ya Nak ya Injih Mak. wis pokoke penting joget penting main iki lak ya rezeki sing ora kenyono-nyono Injih. diwelasi karo Bapak Sigit Injih Mak. Arianto Injih. nggih sangu poso ya Dok ya Alhamdulillah nggih Mak. monggo kadung tresno iya cek aku jane ora mentolo nampani duwe alin jadi pati Lah ngopo kok ora mentolo to nek Mak? ora tak tampani aku ya ora entuk genep-genepan jadi nek urusan duwe ya duwe Ya duwe. urusan anak dek anak Ora mentolo pikir keri ya Mak ya. pokoknya nek perkara duwe iki ora peduli anak ora peduli mantu ora peduli kanca ya kuwi duwe ya duwe kadung tresno saking Wirang Kidul Mbak Asia ya gentenan ya lambat wis katon tejane yen membrongka tenan jero
ambo seni yen besengut mimbo patut nyata jati kumrati Nimas aduh enak ya wis. Enak mas. Enak. Mulane poso pul. Iso dirasake. Bisa. Kan di aku harus mau omong lu lali kata-katane aku. Ngajaane sarmo asri jrebatiku tansah semoga sayang. Ayo geser nak. Geser ya nak. Sinar krido bener kayak sondong majru dewi Siap mas. dolanan dulu Lambat was katon tejane yen bo berangkat menjelang aduh Nimas Polai jan mak. Bacaan ning sarwa ati srokat
jan polahe iku lho, Mak. Iku Pripun? guru-guru Mas Harno. Lah ngapa kok gara-gara Jadi Pak mau Harno? ya orang mencari perhatian aku ngerti nek di syuting Mas Harno aku ya terus bereaction ngono. kok ben dipamerno bojone. Padahal sing nyuting ya akeh lho, Mak. Terus sampai mapan turu karo bojone terus dibuka videone. Ki lho Bu, aku mau nyuting wiwit Bu, ketok bokonge. Salam kangge Mbak Amah. Pondok. Angen teni. Tambah malih lho, Mak. Bapak mau mundute tamu saking Menapa? penyanyi Bapak Sigit Arianto. Injih. Mundute Gubuk Asmara. Gubuk asmara. Ki nganu nggih Bu Hani, mohon maaf ini tak puter tapi saya maaf tidak bisa melaksanakan biar anak-anak yang nyanyi ya. Injih. Kok nek kangen suaraku perkara lagu ikhlas kan wis ana loro ning channel Mas Eko channel. Injih. Iya. Ngeten nggih, Mak nggih. Main ning gedangan karo main ning Tim pundi? dingenane lah sing aku anu viral karo sayangku. Dong watu. Ya. Oh kan dia nikah. Yang spesial buat Bu Hani. Injih. Temannya Mas Eko channel. Mas Eko channel Teman injih, Mak. tidur maksudnya. Teman tidur. Ya, arep Mbak Nurul ya. Mbak Nurul. Maaf ya. Ya sayang. Soalnya Jiono Gubuk Asmara Jiono ngenteni ninggal Katrisnan. Ninggal Katrisnan mah surat mah ya nak ya. Pak Tris saking tasnya aku. Ayo Mas. Durasi lo. Ler tos. Gusti Allah, Gusti Allah. Ikhlas sayang. Wah, seburi. Gak ikhlas. Pemburu bantu together, Dolphin. Wahyu Waji barang selundupan. Maaf ya sayang, nek ora kesenggol-senggol ya sayang ya. Ya terus apa meneh, Dok? Apa? Sek, ora krungu. Terima mundur timbang loro ati tak oya wong kowe wis lali pancen wis nasibku iki tandur becik tuku lengot dilarani terima ngalah aku wis ra betah tak tangisono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ora karep omong
terima kasih. Permintaan saking Pancur ya nak ya. Injih, Mak. Ibu Hani. Siang tadi tidak terputer. Injih. Aku di DM meneh. Piye to lagu ki kok ora mau puter? Titeni kok kamerane bojoku lek kok omah kok tak pecah-pecah ngono. Lah kok ngono to, Mak? Oh tidak, fitnah aku. Ninggal katresnan pamundutan saking Tasik Agung. Pak Tris. Ya, ya ndak. Bar iki terus apa ya, Nak? Ngenteni napa nika riyen? Gubuk Gubuk Kasmoro sik. Kasmoro. Gubuk Kasmoro terus angenteni. Ninggal katresnan ya, Dok. Mbak Rista sayang, cintaku, darlingku, manisku, Mbak Gemoy. gemoyku. Pemanasannya ngono sik, guyu sik, meceng. Nangis sajroning atiku
Diana ya nak ya. Nggih, Mae. Katakan sitok iki lho. Sing isane ketambahan sitok Mas Toy gambyake kok ora karuan. Padane ya, Mak. Dek aman-aman enak tenan ya Wit. Enak tenan ya Wit. Kanca lawas kabeh ya nak ya. Nggih, Mak. Iki pamundutan jek ana gubuk asmara. Gubuk asmara. Angenteni Injih. ku terakhir Napa? Mas Nono. Injih. Jaluke bojo loro. Bojo loro. Wis ora apa-apa ya nak ya. Mboten Nyuwun apa-apa, pangapunten Mai. karo kabeh wae pokoke dulur-dulur Krida Muda Sontong Majero. Injih. Sawetara sampai pepisahan sewulan ya nak ya. Nggih, Mak. Sak wulan punjul seminggu berarti. Sak wulan penjul seminggu. Aduh kangennya terus kaya apa ya nak? Kan saged vecenan, Mak. Lho maksud iki kangen iku lho mirsani ngono lho. Kangen mirsani kan teng YouTube channel nggih wonten kok, ngono Mak. ya, kangge tombo kangen ya nak Tombo ya. kangen. Ya Mas. Gubuk asmara. Mbak Teko. Meko. Kemana-mana ngono ning aja ngono Aku kelingan gubuk kae biyen kanggo lereng kemana-mana ning cekak kebak tulisan warna abang kandha kasih sayang iya iya gubuk asmara biyen kae kanggo andum tresno kemana-mana tanpa batal tanpa kuasa kota putih ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok tumeka saiki gubuk kae kepakrita wayang wengi nganti nyadrino aku Yuk berdansa. Teko. Apa sih, Mak? Apa sih mak? Untukku ketatap mik ya, Mak. Lo nyanyi kok Diguyur ya, Mak. nyanyi orang kondisi blas. Wong ngantek saking semangate ngantek untune ketatap mik. Lah untukku sing dawa ora ketatap kok iki untukku sing normal kok ngantek ketatap. Lah mike kudu nyosor untukku ya, Mak. Oke, lanjut. catatan sajroning ati nganti yo saya merati kemana-mana aku kowe dadi kamu bergoler ning gubuk asmara Rido, mudo. Ya. Sing mundut Bapak. Gelem hati nyanyi janggo, Pak. Bapak tahu undangan dong. kemana-mana
enggak, Mak? Kondisikan. Setetan sajroning ati datan luntur saya merati Hidup kemana-mana Kesan hidup terus. kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara sawan Mas. Sampun nggih, Pak. Matur sembah suwun. Gilirane Kang Mundut ngenteni. Inje, Mak. Pokoknya kudu ngenteni. Kudu ngenteni. Sak bare nggih, Pak. Jo. Ini rame ya. Nggih. Terus apa iki? Bojo Bojo loro. loro. Heeh. Dedek Iyung, maaf ya Le ya. Dikarenakan kondisi waktu yang tidak memungkinkan. Jane Dek Iyung mau apa jam piro ya, Nok? Napa, Mak? Pak Sigit turu ta amelek. Nek Pak Sigit keturun kok tak bablasno jam 2. Lah kok ngoten. Jane mau nyuwun apa le ya? Napa, Mak? Apa sih le? Sing mau lagokno terus iki lho, Nduk. Ora. Ora. Gak. Apa le? Mau apa le? Hasil nyata. Gak. Janing se. Saya tak delok. Aku ngenteni tekamu koyo ngentenimu dene wahyu janjimu terasa semipen jroning kalbu daku sumo bebujanku tak jaluk citra janji wong bagus wong merati aman tansah hati-hati rino wangi aku tansah ngenteni muga-muga tetep boten sasamande kanthi dawa bagus lancar kune Gledang-gledang bocahe teko pranyata janjine Dolan kata citra kelangan welut bisa saupama aja lali kalih kula Angenteni Wido Mudo enak dewi. Risna Audio lho Mas Sigit Channel Eko Channel Chandra Official dan ada Gancur Channel Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janji tansah sepi jroning kalbu aku sumo bebujanku tak jaluk citra janji Dokang masih
Trio Muda. Kanthi dawa bagus lencer gunting. Kledang kae teko ranyata janjine diakan citra kelangelit melan bisa saupama aja lali kaleku. Sambut diatur kayaknya ya. Terus Wonten bojo loro. sing gambya bojo loro tapi Bojo dinyanyi loro. dhewe wis Injih. ora apa-apa ya nak ya. Injih, Mak. Monggo sinarengan Krida Muda Sondong Majero apeno sing menyumbangkan vokalnya. Noni atau Pak Nono ya nak. Injih, Mak. Iya, silai. Karo ngenteni kanca Jesita nduk sing urung teko. Injih. Kolek wis teko to genep sak losen diberangkatno dibungkus dipaketno ya, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuk ngunduh jagung. Krida Muda Jaya. Amin. Terima kasih, monggo Mas. Monggo Mas. Atap biru lampune disco. Awak burune mikir bojo loro. Salah. Bojo sing enom jalo disayang. Sing tuwa njur bekati. Diramu mata iso turu. Mikir belanjane dur saiki bingung ati rasakno. Telung dino mulai mrono. Telung dino bali ning kene. Apa jamune sing sedino kanggo sapa? Sing sedino kanggo wong liya. Ha! Krida Muda. Matur nuwun sedaya sampun rawuh wonten ing TBS Taman Budaya Sambungan. Abang biru lampune disco. Awak burune mikir bojo loro. Salah. Bojo sing enom jalo disayang. Tua bika ditinggal. Ramu mata iso
sapa Kanggo sapa? sing setina kanggo wong liya sing setina kanggo wong liya. Terima kasih. Ki matur nuwun Panono. Handerek ngramekaken wonten ing acaranipun Bapak Sigit Arianto nggih Pak nggih. Nilake matur nuwun karo sing padha rawuh lan nyuwun pangapunten karo selaku Bapak Sigit Arianto sing Injih, Mak. Bali ya nak ya. Injih, Mak. Lek ana kesasar susurean ngene matur nyuwun pangapunten solah saloga kirang trapsila nyuwun agunge pangapunten dumateng keluarga besar Bapak Sigit Arianto dalang kondang saking Rembang. Rembang, Lan injih. yo nyuwun pangapunten karo kabeh wis padha rawuh ya nak ya. Injih, Mak. Ah,